Wasi ya wasi, Allahumma barik lana fima rojak lana wakina ada banar. Lagi usum gue, lagi usum mesi apa mesi, lagi usum gue. Mesi apa mesi? Allahumma, tuhannya sih bering le. Lewat kayak mana? Arab gagak kok demi tega sih? Doa sebelum makan. Gagak demi tega. Mesi ya mesi, apa tuh dertol? Untung orang anu ni, mesi ya mesi. Bismillah, buat aja. Kalau bismillah amun. Lah tu baru arti buat aja tu. Ya lah, bom. Lek dungo arep apa niat poso wingan. Piye? Musi-musi. Allahumma, maka suntu. Nanti kapan tu? Ini buka ya. Ini buka. Tadi. Lawa itu. Lawa itu. Semangat. Semangat ya. Ya enak anu ya. Lek mau jare sing episode iki sing ada rekaman iki jare wis ana video ndi nyatane ora ana kamerane ndi ora ketok kamerane kena de masuk muka asap mata heh kapusane aku ditelepon jare ayo rekaman ini alat siap kabeh kamera wis ana rono bu nyatane ya panggah mic tok karo kapan jare jer kapan jaremu video. Ya jane kae tak siap nek et ngono lho. Ya kok sik kok sing disilih kanca tanggapan manten kono si anu. Kae iki lampune lho. Ora lampu. Klisin tak. Wis jaman semono. Kowe enak baru sik lek kudune kanca. Ora kae ngomongin lampu. Lampune gampang nak golekne jare. Lampu apa lho? Lampu kan lho spanduk-spanduk lho rumah. Lampu kotak gijedi kae masalah. Kapan video aku ki pengen tampil lho. Aku pengen menunjukkan ketampananku. Aku ini mau sedane semene kapan segala macam special perawatan tak pikir iki mau rekaman nek video ini tenan. Ibu. Lah pakai ibu. Ora apa nek bu. Kapan ngenmu? Piye kadung siap lho. Piye rencanamu piye to video? Aku jane rencana yo kae, malah bluk ngene apa karo aku ten. Malah bluk. Wis lagi apa jenenge nek bisa kan tenan ade gawe video sing kudu kok pikir iki siji makeup artis kudu enak ya. Wardrobe. Wardrobe iki kudu enak, kostum mosok ya dhewe apa jenenge koyo ngene. Nek mikir wardrobe apa mikir detera apa. Wardrobe yo kudu enak kan ade kudu tampil sempurna to. Iya iya iya. Piye konsepe jelas. Iya aja lali, aja lali. Lali pengairan, pengairan. Ini sih mana gambar lo? Sing fundamental sih toh. Gambar kok. Wih kita mereka partis sih. Kok orang pati kemayu? Biasanya mereka partis sih kemayu. Orang bom-bomnya biasanya mama dipacai dikean. Orang bom-bom gak dijahit. Dijahit. Dijahit orang bom-bom itu. Iya, cer. Aku tuh jelas aku wegah aku nek disoteng nek ora jelas wardrobe kostum iku kudu enak. Aku kadung potong iki mau. Apa jenenge? Penata rambut, penata. Ora, maksudnya apa jenenge penata? Apalah penata rambut, penata rias kudu enak. Ana syuting wis ora betah to. Wis ora betah. Piye jare? Penata rias gampang yo. Kuwi kanca dhewe iso, bom-bom iso. Iso, yakin iso aku iso. Lah wardrobe iki adil temane koyo brengsek biasa. Bom-bomnya biasanya kayak ini macam-macamnya tinggung apa jenengi reokan. Cuma adewi ke kanong syuting. Enggak tak belajar nih YouTube sih. Lagi gila. Lagi berat. Ini masa-masa artis loro. Aku ada bahasa aku udah ditampilkan dengan sempurna. Aku mending kurang tukang kono. Aku dumung ini gue ini kono. Aku tukang kono gak enak. Ketemu sih gue kono. Enak itu sih gue kono. Kau ngendi kaca aku. Kau ngebokong. Oh, sen gokong wis tuwek ya. Sen gokong. Sen gokong. Tak kan endi kok aku. Wah, ora enek ra sedo rene kok jare di cancel ngono wae piye ya aku ngono. Akhirnya tak kon ngeteri mulai Dewa Alang. Dewa Alang apa Dewi Kuantin to. Ngono bawan e kae. Jadi kudu dia mesti kayak video tenan yo kuwi mau artisnya dipresentasikan dengan baik. Bacai sing apik. Ngono lho. Wedake ya
minimal pambu matane minimal wadah lah minimal wadah mau perumahan mau wadah kok iso aku kok ora ngerti jeneng-jeneng wadah iki ya iki ora tau blanjane blanjane omah-omah larangan kiri ya tapi blanjane sapa ora tau omah-omah fan sing di sing kok blanjane sing di pandu wadah iki eh jadi blanjane ning apa Indomaret saling apa ngarep kasir biar kasir karo pemburi pasir biasa. Sing kotaan kan. Apa lah dene malah gonggonane ya itu. Mau aku fansbu padane sajen iku padha padha bago ki lho dikis sajen lebihane kok iso. Duh, kelakuan. Lambune kaya mbahku kaya mburi fansbu. Yo iki mau wadah. Nek ngono ya mebelin. Kaya sapa iki? Mebelin. Terus yo mi. Pantu lah kan sanden, padane Udin ne. Oh tenan. Aku winne. Bajingan. Coba wis tenan. Aku wis ditemoni tenan. Ya tenan ya. Saiki kok mau. Sermu kon cape piye? Cape piye? Wis wis nangan-nangan purung lho. Mbok ngasih ki kok ade metu video kek dibuli mu artis kok koyo ngono rupane. Artis koyo ngono pacakane. Oh. Kenai. Iki polo ae. Piye? Polo lho ade wis ngelek kok. Tadi elek RD dipolong laporan ada nanti duit tok. Oh, ade urung duit. Lah lho piye omong. Kuwi piye repot malahan. Kuwi terus apa jenenge wingku ya kudu apik kamerane. Yo kamerane ra apa-apa. Nek terus lightinge apik. Butuh dino sing apik takokne Udin ye. Mati aku. Oh tenan tuh. Di sini ada benda berwarna hijau. Tapi korek. Tapi klepon. Payahmu pan. Kui lighting barang yo kudu dipikir kok iso. Soalnya minimal sound gantung. Blitar remi. Aduh, blitar remi. Kelakuane cucu. Tenan lho, gak kok aku tampil jelek kok wegah aku kudu apik. Yo sirku yo ngono, Mak. Sirku ki yo ngono-ngono. Tapi kok ndelok kui mau yo iki ade tinggal manajer ya nyar. Malah ade nanti pegawean lagi pisan. Ora ora. Terus diusane diusane. Tenanan genahe lho kok cepet. Iya diusane. Genah ora. Diusane sing ora kaya ngono kuwi. Lah sing ngenteni wis oke, maksudnya isu-isune gosip-gosipe kate episode wingi. Endi Mas menjare. Jane kae iki sarep gawe. Bengine wis cepat-cepat to. Bengine isune iki ok. Turun kabeh. Arep budal ok. Tuh, urung-urung wis ok. Aku sih takil lho, adung-adung kemlinti ya, bari kae dadi artis. Artis iki tok gambari. Wis aku siap-siap kok aku ning PCC ning mall ngendi ngono wis disiap dijaluki foto karo wong-wong aku ngono. Pilek makeup artise tak celukne Ahmad Zedios. Kuwi apik lho. Tapi tenan pura. Apik lho kuwi. Tenan. Apa-apa diundang aja kuwi. Piye? Lucu ora? Aduh. Budal. Ora wani yo, ora wani aku. Aduh. Kalah tenar. Kuwi iso lho, kuwi iso. Pamorku kalah tenan, pamorku kalah. Ora wani. Ben di atas calon iki, Mbak. Yo yo wae dek tekong dek minggat meh. Kelakuan sih enek-enek pokoke. Takane gancane. Tapi ora gambare lek karo ra budget yo. Ya kudu enek. Kudu enek gambare. Dene wis nenek-nenek videone mbek ngundang Norno wani ae aku. Iya, kendel lah. Kendel. Saiki wis genahe kuwi kerabat takon kapan wis sawrono jare. Nang. Iki humase. Kaki. Ya humas ini malah tadi humas deh. Dua berdua mana itu? Oke men. Dif krim kipus. Dif krim kipus motor brengsek. Apa? Dif krim prisus apa sih gak tau. Sembol lah anggar muni umawa. Terus di krim prisus. Bisa mau kapan ini? Lewa alatnya udah enak kok bisa ini kapan. Engkau digulik deh. Kandingnya digulik ini genain. Aku kiwi siap. Aku siap ya. Aku gitu deh sepotong rambut. Potong rambut. Aku wis perawatan ning Natasha bodybuilding. Iya toh. Eh, sing ngono TikTok magic ra iki jane. Aku wis perawatan ben kita glowing ngono ning kamera maksudku iki. Ben ora ngisin-ngisini langsung kelasnya artis kok maksud rupane koyo gileng-gileng ngono kan juga. Kuwi bareng ngono kuwi. Artis iso enem gileng-gileng. Aku ora tak melu aku gambar iki. Gileng-gileng sing mendingan bulak ngono modele.
busi kabeh. Busi nerai. Busi nerai. Busi nerai. Busi nerai. Busi nerai. Nang nang piye-piye. Lha kita kira-kira gak anu ki ya dirembuk bareng-bareng ngono iki ne. Dirembuk. Sopo penata rambutnya sopo? Nek partisi penata rambutnya andan. Andan. Aku setel reok lho iki. Aku perasaan gue ra enak sih. Make up-e bom-bom mesti urung-urung wis horor wis perasaan ra penak meh perasaan ku ra penak iki wis iki asli ya dipacak ya apa akhir dipacak ya apa nanti akhir wis apik-apik opo manut to lah apik lah wis enek genah ya kowe konsep genah wis konsep genah sandangan bareng yo enek kudu jas apa kapan ngukur ayo jas-jasane ngarep perpis apa nyapa kok iso apa jenenge host-host luar negeri ya luar negeri rasional ning TV-TV nang nganggo jas to sandangane rapi kok iso videone cek to nggih videone ngalas ge jas sing ngapain kok iso nggih jas hujan kuwi enake malan kaya iso jas hujan kuwi wah wah dewe kudu macak sing ganteng ngono lho aja lali apa konsumsi aku iki golek jimat sing betah luwe ngono angel ra enak aku duwe sing gol modot gelem ya kowe halo pengen kuwi ya betah luwe kuwi kompok ya parek sasi kowe kok bendine betah luwe betah luwe sing betah luwe betah isin barang ya nek ya pengen ngono ki aku jan malah kene iki to. Lah iki malah kene bahas video ku lho. Piye jare terinspirasi karo kuwi mau. Lah iya. Saiki nek kowe tak takoni kowe nek misalkan nek videone kowe pengen piye, konsepe piye? Nah. Ayo. Konsepe natural napa enggak? Natural iki contone piye? Karmu back to nature ngono. Terus ade ade model penyamaran ngono kae modele. Kayak saiki barang kan ya natural. Ning serba pringan lho. Geng. Dapuran. Iki perkara kahanan. Ora natural. Natural iki piye jelas no? Ya yes, pokoknya intine ning alam, ning odor lah. Ning odor terus. Salah odor masuk angin. Kuwi guru odor. Kancalu berkeroan. Masuk. Wis suwi kae cuk kae wis. Wis crito. Kae iki ora, iki melu seni tiban. Ngerti ra ngerti tau seni tiban. Seni tiban apa? Seni tiban ya, Pak? Enak yang Trenggalek sering seni tiban. Dadi wong penertiban. Duduk. Apa sih? Gua kira sing arep nyebut nek mecute Satpol PP. Apa sih? Seni tiban ya. Seni tiban ya nek jane dadi seni tiban kuwi dhisik dinggo anu njaluk udan ngono. Wong Trenggalek kuwi biasane sawene ya. Kok jerantik ngono. Ya ora kok kae sabet-sabetan ngono lho, Mas. Lah iki. BDSM. Semi nyensor iki, nyensor yo. Angelan sing edit iki nyensor ngedit yo. Oh iya. Terus iku nek video barang yo butuh editor, kameramene kudu enek. Terus kameran enek. Enek aku dikenalan nek kuwi wis gak apa wis tak wangi mikir kuwi. Gitu. Aku dikenalan kuwi jemane editore jenenge Setiawan. Kameraman Adi. Saku neh saku. Dua double sing ngawasi ya. Editor iya, kameramen iya, dur karena. Ya iku diwangi karo entas karo uku karo uku. Karo selopok. Selopok ya terakhir. Remok-remok bayarane mbok. Gaweane numpuk. Awas, bayarane penak. Pantun to. Dengere dhewe pola. Pas menar. Bayarane bu. Gaweane numpuk. Kuwi terus apa neh ya? Apa nak kau mau? Kau mau apa? Lighting. Aku enggak kuat aku Takut. Aku wedi. Aku wedi. Lighting. Iya. Wi lampu ni sing abang ijo nu kae. Abang ijo di cantik cewek. Orang lampu ni aksennya abang ijo ya. Aku dulu neng gue ni bang yuper neng kalu. Yuper neng kalu. Adewe ublek kuwi asine. Yo lampune ku sanu lampu ublek kuwi mau lampu teplok ya mrening kuwi ku malah kaya kau. Tapi kowe wis genah to dimare enek to kowe. Dimare jare. Dimare. Enek-enek. Dimare. Wis enek dimakne ya. Terus anu teleprompter. Apa kuwi? Sing mau tulisan sing mlaku ngono kae. Yo sapa Bayu. Yo oke Mas aku kaget kok dek nyepelekne iki. Terus enek sing action tag ngono kae. Yo. Kowe? Kowe nggih leser kabeh. Eh, ngerti ra? Terus. Hah?
sing diingi mari kita es kukut gitu. Apa nih saya ini? Ini siapa nih? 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 Jali. Iya, aku tuh enak. Aku action tag menunggu lu. Iya. Enak tag-tag apa jenisnya kalau ngomong-ngomong mengkap-mengkap kaya enak. Sutradara nih. Renek renek sing kadang-kadang pring-pring ya apa-apa. Gaduk-gaduknya nih apa-apa. Terus peran pengganti ini kudu enek, lene enek adikan berbahaya enek lho. Oh iya. Anu tuh apa jenenge stuntman. Kok nek misalkan adewe critane bacok-bacokan ngono kan ora mungkin wong artis di anu dibacoki kan ya kan ngene-ngene iki sirapati-pati keto di anu. Di benmet kalau. Iya iya iya. Nyar tang mangsa podcast apa arep anu apa jenenge? Pembuktian. Pembuktian. Yo kok ngono lho rumah sammu. Oke, masamu masa apa anggitmu yeah. Gampang nih video gue gigi kayak yo iya kau cenyalan gaman video sih jaluk yo sopo jaluk kau itu ide nih mak ya oh anjing jaluk kenapa makanya aku gigi ya, memperjuangkan ini loh gitu loh gigi oh iso dedes lo miki barang yo orang mik muadin ini gigi oh ya miki yo mik sing ora ketok. Oh iya. Iya. Mikoe mun kene lho. Yo kaya miki adewe kan ra pati ketok. Ora ketok. Ya ora tenan iki maksud e. Maksud e gini. Yo sing digawe adewe iki to. Ora ketok yo. Ora ketok. Ora ketok. Iya iya iya. Mik opo mik apa aku pakai mik buah apa lah gula orang dewi kui utuh iki kan mik macet iki juga ada nih iya mik ngadin gua itu nyanyi biduan tuh itu mik kayak kutu mau nukui terus apa orang sih kayak apa dicekel tangan enggak apa enggak apa ini harus syuting Avenger ya gue ini apa soal mainnya baru punuk kita yang gendering itu ya sih yang gendering kan kayak gendering jadi bayu siapa yang nyakelin tangan dan tambahan ya dan iso ada. Lha kok ya genter iki jadi ora syuting podcast iki syuting FTV. Ne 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 iki judul apa? Judul apa? Wis ora ono judul. Anak petani dapat labas. Anak penjual sayur. Piye ge? Tukang ngarit. Tukang ngarit menikah dengan sultan opo pacar ke tukang ngarit. Pacar ke tukang ngarit ya. Mikir sing kaya kowe ndelok YouTube ngono kae lho. Kotak dikek ning apa jenenge ning kaos ngono kae. Iya. Iya sono kae kaos. Iku ya apa ngono kae lho. Ora, usah to, kancane iki ora dikek kesempatan ngomong ndruwi. Oh, iya sampe mau sare. Tapi kowe sik ngomong. Akhirnya kan ngomong, ha. Ha seorang terus iki gantian kancane. Terus mlaku mu dhisik lho omongmu keri. Kaya bombong kae. Iya iya. Mlaku mu dhisik. Omongnya disil ya bapak, aku ini keri. Ini misui. Tilat mungkin biar kudunya di usuk-usuk kali-ali bintang omong. Masa misu ya. Bintar bapak ngomong. Ya rasi doa malian, bingung aku malian ngomong. Ngenar ngomong. Apa? Apa? Apa bapak? Lali. Wih loh, pokoknya intinya teknis video ini mau kudu kok. Sekat teman jeng sini-sini kok iso aduh iki kadung ewon apa sup kebebre kok sak jutaan rupiah kok iso sup sik sup sugeber iya kula pokok intine mas iki sing rungokne iki kadung anu akeh jeng sini-sini ya ora kan enak ngene-ngene nek kancaku sing ngefan karo iki sat jerine anu piye anu kowe kok GR wingo iya iya lah artis lho iki iki sapa kancamu sita iki sapa anu ane jenengi Edi Solopok aku ngono. Iki lho igine. Wah, ya kok Chef Juna jenenge. Oh. Iya gak apa ya seiris-irisan apa apa aku yang ngono. Dirajang elos aku ngono. Enak. Oke, tak gawe maksimal ya tulisane ben ngono kuwi. Walah luah aku. Ini masa kape ini? Ini seperti apa? Terus marah-marah. Chef Juna jenenge. Tapi orang marah piye wong kaya ngono ngawur tok manajer sing gawe kae gawe kuwi nyatane yes. Ngebok ora neng. Ah iki yo ora kang tadi keblong sebelah balik. Kaya sik percaya ae sik men didelok sik men piye. Kaya arep balik neng Natasha aku benak nenah aku. Ben apa? Dilebut iki wis. Dek neng dhe ngomong aku arep Natasha nyapar benak neng. Mbleh gendeng. Gendeng.
Yo ora tak benane tak perawatan neh to Mas. Aku kudu tampil maksimal ngono. Nyatane yo enek fan de. Enek fan apa jenenge? Lek apa jenenge lek sobat Noah apa piye kuwi? Apa jenenge atlet? Calonnya apa kuwi? Kerabat. Mutu dene dhewe kok. Adik dhewe. Aku dhewe. Apa? Slowpok pen. Ediolik. Ediolik. Lha iki anjingan. Lha apa? Ya aku dhewe. Nek kowe golek dhewe to. Ediolik. Aku arep solo karir ya arep aku solo karir aku. Wis takon. Aduh, udah kok kene 3 jam kok kene kok solo. Gue harus ini udah solo. Solo karir ini. Solo karir ini independen. Aku Candiwi. Kan itu biasa ngono iki kaya grup band ngono kae nek vokalis terkenal kan solo karir ngono biasa. Terakhir kaya Ariel dan apa jaya. Iya. Tadi ngomong barangnya ben penasaran ada Mas itu barang. Dia titip bae idiotisme wi ya to. Jare kaya Ariel kan bae masane videone. Lah kaya Aming Noah itu. Itu Ariel Noah, Aming Noah itu. Aming Noah. Aming. Oke kuwi. Chef Juna kerajang mulai ya. Ketut kerajang lho, Cuk. Chef Juna kasinan. Blendrangan berarti ya. Blendrangan. Siji kuwi, pokoke aku kudu benakne neh, pokoke butuh tampil maksimal. Sing loro, aku ketoke iki grogi minggu bakal iki. Aku nek kuwi mbus ya, aku yene video ora tau tani di video. Ade ning karo kamera ngono ya. Iya. Kuwi piye carane minggu besok bakal piye? Lah aku wis randu izin to. Aku enggak gak punya kemaluan ta kuwi. Ya nek kowe kan biasa penampilan aku lah aku kan istimewa kan ya oh, maksud iki ya kudu anu. Ya iki lho dia iki sangko enggak delian. Dek kok enggak delian. Iya. Piye kuwi aku pengen nang gone wong tuwek apa pasang kawi bawanan. Yo kae mbah celah ning anu kae. Sai ngundi Maudin. Ini Maudin. Wedi aku. Wedi. Kok terus apa sandingmu to kuwi enggak lek. Aduh kok iso ngono. Adik ayo pasang ngono ya ben aurane ben mencorong lho. Ora satu ngono Pak Bandi ngono kuwi. Ke Bandi nek ping pira kaya iso ngebontak Bandi ngono. Wis gedhi Mbak, wis gedhi. Ora ngebontak Bandi. Ngene kene iki Pedro wis kelas bantam to wis. Kok menawa kelas berat wis anu ya. Dia apa ditumpangne ning nggon estapel langsung blok. Debus yo. Pedro mu debus. Ampre ben ora grogi no piye besok iki. Karo merem. Hah? Karo merem. Karo merem piye ngomong-ngomongan wis karo merem. Ngomong-ngomongan apa jenenge podcast karo merem. Karo ora ketok uang. Yo aku ora ketok tapi ngomong ora ketok aku. Langitmu koyo dhewean bocah cilik ngono kae. Penting adewe ora ketok, adewe mesti ora ketok. Ana merem-merem ben karo. Ben karo. Piye ben ketemu jadi ben ketemu. Oh ya bocah lucu. Terus bocah semene iki lucu-lucu. Iya. Terus prewa lucu. Bocah semene iki lucu-lucu. Lucu dia tenan. Iya. Yo. Piye iki? Iso ngono ngapasi. Kudu tapi kudu pemanasan dhewe sak urunge podcast iki kudu pemanasan. Pondasi sik lah. Iya, kudu pemanasan warming up ya to. Tapi mau body building. Body building mlayu-mlayu ngono. Lah kuwi butuh instruktur. Setiap kali kita taping ya apa-apa jeneng rekaman kudu senam sik. Senam sik. Hidup sehat berarti ade. Sehat. Berarti padha karo ngejak bocah-bocah hidup sehat bareng itu. Asline niate apik asline. Namun kelakuannya itu rata. Kelakuannya itu sih rapi. Niatnya api. Kau saya kita tambahin aku jere. Apa dah? Ini rekaman ni aku tu yang struktur ya. Ya. Enak gak enak anu yo is anu sepa sepa ya apa apa. Sepa. Gak piye yo is sepa. Repot tu refleksi. Sepa kelarakan terapi ikan belum ya. Si kalau di sebelumnya anu kan bilang ya. Jadi tiap kali ada rekaman ya, i manager itu gula nebak ngono. Jadi kamu cuma nengok no, perhatikan. Ija cerah apa pos ngono, pak mater lah. Hebat itu kurang gak payah. Lumayan nih kok tinggal konsumsi ya gitu. Yo bekas bolong.
Iki benar-benar ditagir mesti watuk ning nyapa kowe iki. Usum ayat usum iki. Usum-usum apa? Krasa ngomong genahe lho. Nek genahe nek krasa ki omong adik ben lekas mulai belajar niat salat jenazah. Joko-joko. Joko-joko piye to? Lah kan arep dilatih kan yo kleru. Aja joko-joko. Jeneng masuk niate kleru kuwi yo gak kepian lho malah. Iya, lah nek joko-joko obat apa mesti bojomu wis. Heeh. Lah kuwi isane kanca iki isane apa lho? Isane ngono kuwi joko-joko. Salat jenazah salat cepat. Aduh, iki mendukung gitu. Ben iso mlebu swarga arep ngono. Joko-joko. Tapi kok iso ngomong ngono piye to? Watuk lek ucap ditagih apa mesti watuk. Watuk. Tak tagi watuk. Es terus. Oh, tenang. Iya sih. Ora ning es. Aku wedi. Juta ini puas. Nah ini sumpah tadi. Iya. Aku sama anak anu nggih. Aku ngerti konsep bumi sok bewe nggih udeng po. Iya. Kayak tadi nggih udeng ya, ya to. Jadi dia tadi bintang tamu pertama dia gitu. Iya. Iya. Iya ngono. Heeh. Ngono ae nang utama. Ngono tok no. Aku wedi. Aku wis koyo loro tok omonganmu. Aku wedi, heeh, tenan. Bari ngono terus engko kali-kali ini pembuktian ya. Ya to itu apa lah. Kelen lating ku. Dirisi jadi. Tapi aku krungu-krungu adu arti pacak itu. Pacak ya apa? Ade jare kok semangat karo Petruk ngono iki. Ngene. Eh, tak wong sik tak wong. Ning kono iki ning ndi ning kayangan sak ning kon kayangan kuwi. Kuwi asine ya critane wong kono sih ya. Kuwi puno kawan, iya. Ya kuwi ning kono nggone. Lah iki tenan iki. Arti pacake Petruk karo apa iki? Karo gareng. Kuwi jarene iki ngono maksude ya. Ya ngati-ngati lah intine lek ning kono ya aja. Ya aja sembrono intine. Ning kono iki nggone ya nggon puno kawan karo jarene. Kan kayangan. Aku merindingi rasane opo piye. Ya iki tenanan lho ya. Arti pacake apa? Dipacake kaya anu lho, so, apantomi mune lah rai dhewe iki. Arti gawe artis tau piye to jeneng asin jila dhewe iki jago curiga. Ya dadi mangane iki mau pert aku badan kok kowe arep perawatan bareng body building. Lah ya ngono, tapi kira ya kaya anu kae kok. Artis-artis bareng ngomong rai iki. Lah iki episode video pertama ade dipacake ngono kuwi. Aja aja nek episode 2 dipacake manusia silver ae iki. Kan ngemes.